ya perjuangan fisabilillah, perjuangan untuk menjaga keutuhan NU. Iya, memang ora enteng, mulake ora gampang melu PWI LSU. Nek ra jiwane iki jiwa pejuang, jiwane iki ora duwe mental, wis ora mungkin kuat. Karena NU dirusak-rusak karo Mbak Alawi, sedangkan orang NU sendiri malah bela Mbak Alawi. Naudzubillah sumbanallah. Nah iki pas leren neng rest area Cirebon. Ya mene disebut tanggalan. Jam piro? Angka setengah loro. Iki wis jam 2 bengi. Dadi jam 2 bengi iki leren neng rest area Cirebon arep mulih. Wis pokoknya melu PWI insyaallah berkah wis to. Nek gur melu NU yo ijek tanda tanya karena NU sendiri kadang-kadang ijek dukung Robitoh Alawiyah utawa Habib palsu. Sadar ya lur, sadaro tenan, wis sadaro tenan. Kuwi dudu wong Indonesia, kuwi dudu keturunane Nabi. Kuwi aja percaya omongane. Nek kowe wong NU kok ijek percaya berarti kowe iki luput saka kekudangane Romo Kiai Hadarudin Syekh Hasyim Asy'ari. Luput. Minggat. Ngono malah ngoten. Nggih. Kalau FPI solawat, FPI selamat, mriki solawat, FPI rungkat. Minggat. Pripun iki? Nggih, pun. Monggo